wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan menika merupakan bulan diturunkannya Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an itu diturunkan kepada Kanjeng Nabi di dalam kurun waktu 23 tahun. Pinten tahun Bu? 23 tahun. Dalam 23 tahun itu diturunkan pertama kali di bulan Ramadan. Teng bulan Ramadan niki wonten pengetan nuzulul Quran, wonten pengetan Lailatul Qadar di malam-malam ganjil niku awak dhewe dipun napa kali sepuh-sepuh kita niku biyen niku malam-malam ganjil disuruh untuk menghidup-hidupkan malamnya ganti maos zikir, ganti sholat sunnah dan lain-lain. Karena di situ adalah Lailatul Qadar. Dan Lailatul Qadar itulah malam diturunkannya Al-Qur'an. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Lailatul Qadar itu nilainya lebih baik daripada 1000 bulan. Yaitu Lailatul Qadar malam diturunkannya Al-Qur'an. Al-Qur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ya, tafsir Al-Baqarah, dibuka suratnya, surat Al-Baqarah ayatnya 184. Kita awali dengan 184 karena ini permulaan mengenai tentang puasa. Jadi pertemuan ini kita bahas tentang kajian ayat-ayat yang menerangkan tentang puasa. Dibuka 184 Al-Baqarah ayat 184. Kang ngasto Al-Qur'an jenengan waket buka ayat 184. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Yang mana Al-Qur'an itu dijadikan oleh Allah sebagai hudan. Hudan itu petunjuk. Apa? Hudan itu petunjuk bagi manusia lin-nasi. Terus kula jenengan iki gak ada rambu-rambu, urip pengen bener sing dibuat pegangan adalah Al-Qur'an. Kita beli alat elektronik, ada istilah manual book. Beli mobil ada manual book, petunjuk pemakaian. Dalam berorganisasi ada ADRT, anggaran dasar rumah tangga. Jadi kita itu hidup itu tak lepas dari rambu-rambu, undang-undang, juklak, juknis. Nah, kita punya juknis yang memang asli dawuh-dawuh Gusti Allah, yaitu namanya Al-Qur'an. Jadi wong lek pengen mesti selamete, mesti amane, mesti ayem tentreme, harus kembali kepada Al-Qur'an. Kaji, kita kaji. Jadi Al-Quran tidak sekedar bacaan. Al-Quran tidak sekedar tilawah. Al-Quran tidak sekedar dibaca. Al-Quran itu perlu kita itu memahami. Memahami dengan cara apa? Yang ngaji seperti ini dalam rangka memahami Al-Quran. Kita pahami maknanya, kemudian kita amalkan isinya. Kita beramal itu ya berupaya. Gimana caranya amal itu
itu bisa ikhlas. Jadi banyak tahapan kita itu bergaul dengan Al-Quran. Satu, membacanya dengan fasih, dengan tajwid. Yang kedua, memahaminya dengan pemahaman yang benar, yaitu pemahamannya para ulama. Salah satunya kita mengkaji pakai kitab namanya Tafsir Jalalain. Dalam arti kita itu nggak pengen jauh-jauh dari ulama. Jangan kita kok baca Quran pakai pemahamannya sendiri, modal terjemahan. Pengen memahami Al-Quran, pengen jika modal Quran terjemahan. Nah, ini khawatir kita nanti bisa salah. Jadi kita butuh kitab-kitabnya para ulama. Karena kita mengamalkan itu harus gaya ilmu. Jangan sampai kita wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun latu. Kalau ada orang itu beramal tapi tanpa dasar ilmu. Misalkan kita sekarang ini lagi puasa, kita sedang berpuasa, itu ada ilmunya. Satu, pakai ilmu niat. Puasa kok puasa fardu. Niatnya itu harus tabyid. Tabyid itu apa? Tabyidun niyah. Tabyidun niyah itu nginepno niate. Ya. Makanya ulama-ulama paling tradisi kita itu kalau sholat taraweh, habis taraweh niat bareng itu biar nggak lupa. Karena wajib daripada kita tabyidun niyah itu tadi. Tabyidun niyah itu nginep non niat. Nanti kita membaca niat itu pada malam hari. Kecuali kok puasanya puasa sunnah. Puasa sunnah itu boleh. Misalkan ibu-ibu niku mboten gadah beras, bapak-bapak mari teko sawah pun mateng oleh adang. Walah mas durung adang kalau kok ora adang, ora ono sing diadang kok. Ya wis lha aku tak poso. Poso Kamis, poso Senin itu parah. Ora semang ngamuk, ora ono beras ngamuk, poso tinggal poso. Kanjeng Nabi le nate ngoten. Sayyidah Aisyah apa ono panganan isu-isu iki sing gawe napa sarapan Kanjeng Nabi napa dangu macan Kanjeng Sayyidah Aisyah niku ora ono sing dimasak kok Kanjeng Nabi nyuwun ngapunten. Oh ya wis dina iki aku tak poso. Terus Kanjeng Nabi ketika itu juga niat puasa padahal itu sudah siang hari, pokoknya sebelum zuhur jam 11 itu masih boleh. Tapi kalau puasanya puasa Ramadan, kula jenengi mazhab Imam Syafi'i boten pikantuk. Terus kita tidak sah berpuasa kecuali dengan tabyidun niyah. Tabyidun niyah niku napa? Tabyidun niyah tadi apa? Niat di malam hari. Jadi harus tabyidun niyah. Terus orang puasa itu harus menjaga apa-apa yang membatalkan puasa. Kalau kita buka kitab takrib, yang membatalkan puasa itu satu yang paling harus dijaga adalah menjaga 9 lobang. Jadi manusia ini punya 9 lobang. Coba dihitung. Siji, lobang mata ada berapa? 2. Lajeng lobang telinga. Dan kupingmu ya loro. Kali, berarti sekawan. Lajeng lobang hidung pinten? 6. Lajeng lobang mulut pinten?
7. Nggih. Sing loro pundi goleki dhewe. Yang 2 semuanya diperiksa masing-masing. Jadi kita 9 itu jangan sampai kelebonan apa-apa. Ana wong poso awan-awan kupinge gembrengeng. Lajeng dilebeti napa? Toya. Lah niku batal posone. Paham napa mboten, Bu? Ya paham. Jadi iso batal mergo kelebonan banyu. Padahal kelebonan banyu ora kok ngurangi ngelihe, ora kok ngurangi, ora nambahi wareke ning dadi batal posone. Di direksa niki sing dados wae. Enten sing tambah Gus menawi kok suntik awan-awan suntik pripun hukume? Batal mboten? Nah, kula maos kitab niku wonten pendapat kalih, ulama berbeda pendapat. Nek pendapatipun Imam Ghazali ana wong poso awan-awan suntik, pendapat Imam Ghazali niku batal. Pendapat sinten? Imam Ghazali batal. Ning wonten pendapat Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Sinten, Pak? Ibnu Hajar Al-Asqalani niku mboten batal. Alasane napa? Karena memasukkan sesuatu bukan dari jalan aslinya. Jalan aslinya tadi lah enten pinten? 9. Pori-pori itu bukan jalan asli. Jadi kalau ana wong poso awan-awan suntik niku miturute Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani niku mboten batalake poso. Nah, kula jenengan kantun derek sinten? Nek pengen derek Imam Ghazali nggih angsal wong padha Imam Syafi'i ne. Lajeng derek Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani nggih angsal. Kanjeng Nabi dawuh ikhtilafu ummati rahmatun. Perbedaan di kalangan ulama-ulamaku adalah rahmat. Jadi awak dhewe niki dalam mazhab Syafi'i saja banyak pendapat. Fungsine nopo? Men napa? Ketika kita mengikuti pendapat itu misalkan menjadi ringannya kita beragama, orang tadi rupeke, jadi keringannya itu adalah merupakan rahmat dari Allah. Jadi perbedaan umat, perbedaan ulama itu menjadi rahmat. Jangan kok perbedaan itu dibuat alasan untuk perpecahan. Kene kunut, kuno ra kunut, akhirnya umatnya pecah. Ya. Padahal yang kunut gak kunut semuanya punya dalil masing-masing. Jadi perbedaan itu adalah rahmatun. Kecuali kok bedanya di masalah-masalah inti. Kalau bedanya di permasalahan cabang enggak apa-apa. Tapi perbedaannya wah itu masjidnya kono salat subuh 3 rakaat. Nah, salat subuh kok 3 rakaat wah ini enggak ada asal usulnya. Salat subuh di mana-mana itu ya 2 rakaat. Malah terus kok kita itu pengen salat subuh itu 4 rakaat karena sekalian olahraga. Subuh olahraga kan, lek 2 rakaat lah kurang olahraga. Nggih mboten pikantuk, mboten enten asal usule. Jadi kita bersyariah itu kudu ana dalile jelas, kudu ngerti carane tur ana dalile. Ya. Dan berpuasa itu di dalam Al-Quran ini menggunakan kata asyam. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Iki sapa sing nang kene berdua ya. Antara beliau ini, oke? Siapa ini sebelah ini? Men ketok. Jadi Allah Ta'ala itu yang diperintahkan syiyam. Ada syiyam, ada shaum. Dua-duanya ini memiliki arti puasa. Wonten syiyam, wonten apa? Shaum.
Shaum itu puasa, tapi puasa secara fikih. Tapi asyam ini puasa zahir batin. Jadi awak dhewe niki mboten kok sing direksa puasa itu nahan lapar, nahan dahaga. Tidak berhubungan intim, itu masih shaum. Tapi siam ini menjaga lisan, menjaga nafsu, menjaga pikiran, menjaga dalam kita berpuasa tidak berbuat zalim. Nah, itu namanya siam. Jadi ada shaum, ada siam. Kalau ada beberapa hal yang bisa membatalkan ganjarane poso. Siji al-ghibah. Ghibah niku maknane glendengan. Pun nate glendengan mboten Bu. Pun nate napa bendina. As glendengan niki tengah-tengah poso kok ngerasani rasa-rasa. Nah iku mbatalake ganjarane poso. Lajeng sing nomor loro al-kadzibu. Al-kadzibu niku napa? Goro. Goro niki ngewaken batal ganjarane poso. Misalnya wonten ibu-ibu kok adol gedang ditawa kali wong, Bu, gedange pinten to, Bu? Selawe. Ala po aja larang-larang 15 wae. Alah iku mau ana sing kenyang 20 ora tak wehke, padahal ana sing kenyang. Nah niku jenenge goro. Iku goro niki kedah ampun sampai kita itu poso kok goro. Lajeng padu, kusumah. Kusumah niku padu. Awan-awan kok padu. Pun nanti padu dereng Bu. Kali sinten? Nah, padu niki kedah didoi. Lajeng annamimatu, namimah niku tumbak cucukan. Kula kene digawa rono, kula kono gorene men kono karo kene. Napa? Tabrakan. Nah niku jenenge namimah, tumbak cucukan. Jadi awak dhewe iki kedah ngreksa lisan niki. Aja sampai lisan niki metu omong niki, omong sing ora apik, sing dadi batalake ganjarane poso. Perintah Gusti Allah niki siam. Siam niku poso zahiron wa batina. Siam niki ora poso zahir, poso batin. Awake benar-benar kita jaga lisan kita, tangan kita, mata kita, pikiran kita, hati kita, itu siap. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Terus tiap poso Allah Ta'ala merintahno poso niku mboten kok umat Kanjeng Nabi tok. Awit zaman Nabi Adam niku pun wonten perintah puasa. Riyen niku wonten puasa Ayyamul Bait. Ayyamul Bait itu puasa 3 hari tengah bulan. Ayyamul Bait niku purnama berarti 13, 14, 15. Pertama kali sing diperintah sinten Nabi kita Nabi Adam. Terus Nabi Adam niku riyen lak KTP-ne asline swarga, nggih mboten? Lajeng gara-gara makan woh kulti ditokno karo Gusti Allah, teng donya niku kulit niku mulai rada gelap. Padahal pas nang swarga kulite Nabi Adam Siti Hawa niku glowing. Putih mboten. Tapi kena srengenge matahari niku mulai rada napa petang. Akhire Kanjeng Nabi Adam niki nyuwun nang Gusti Allah, Gusti pripun niki men kulit kula niki kembali glowing tanpa facial, tanpa napa cuci muka ten. Biasane iki niku facial ora trimo 500.000. Cuci wajah niku dicuci wajah niku ya ngarai gulung kuming. Glowing nang dadi gulung kuming. Soalnya
Soalnya orang cuci wajah murah sakit, cuci wajah mahal. Nabi Adam niku nyuwun pripun carane Gusti? Oh gampang, kowe hendak dina purnama tanggal 13, 14, 15 iku poso. Akhirnya Nabi Adam kali Siti Hawa ini menjalankan puasa ayyamul baid. Akhirnya kembali kulitnya itu berseri padam maneh. Bila ibu-ibu kok pengen kulitnya glowing tanpa facial, tanpa cuci wajah, jenengan cobi niki resepe Nabi Adam. Poso napa? Ayyamul bid, bulan-bulan hari-hari purnama tanggal 13, 14, gangsal 12 tiap awal tiap pertengahan bulan Komariah. Itu posoe Nabi Adam kali Ibu Hawa. Lajeng sebelum Nabi Adam itu dan Ibu Hawa bertemu di Jabal Rahmah, niku masing-masing niku menjalani puasa selama 20 tahun. Ping pinten Bu? 20 tahun poso. Ya kaya awak dhewe niki kayak di total niku poso niku umat Kanjeng Nabi nggih mendingan dalam 12 bulan dipilih 1 bulan. Termasuk rahmate Gusti Allah. Nek posone umat Nabi Daud niku posone sedina poso, ngenjak poso, ora poso, selang-seling ngoten niku. Niki posone umat Nabi Daud, poso Daud. Sinten poso lajeng ngenjaki boten poso selang-seling ngoten. Umpama kok ana wong umure 60 tahun berarti nggih 30 tahun niku posone. Kali sedina poso sedina ora. Terus panci sing jenenge ibadah puasa niki pun di syariatkan oleh Allah Ta'ala untuk umat-umat terdahulu. Ora kok Gusti Allah itu pilih-pilih umat Kanjeng Nabi tok sing dikon poso. Riyen ketika kejadian Nabi Ibrahim dibakar hidup-hidup, niku Nabi Ibrahim pas menjalankan hukuman itu nggih sedang menjalankan puasa. Jadi wong poso iku iso sekti. Poso iku iso ora tedas gaman, ora tedas geni. Ayo mbah-mbah buyut-buyut kita padahal biyen niku sing jenenge Jawa niki ora kok agamane Islam mboten. Agamane niku animisme, dinamisme Hindu Buddha. Ning terkenal kejadukane, kesaktiane. Mergo seneng tirakat, seneng poso. Wonten sing jenenge keris mawon lek dipasani niku nggih iso sakti dituding tangi dhewe. Nggih mboten? Nggih. Keris niku keris naga sasra, ana keris jenenge setan kober. Ana naga sari apa naga. Lah niku ditirakan padahal keris niku benda mati, nggih mboten? Aku lan jenengan iki gadah nyawa, gadah iman, gadah akal, apa meneh kok gelem tirakan. Wis saiki kadang bocah iku kalah karo keris, bocah subuh-subuh ditangeni, ayo tangi, dituding nggih mboten tangi-tangi. Padahal nggih duwe nyawa, iki sing keris diperintah perang nang gone Rusia Ukraina berangkat, mergo ditirakan. Dhewe niku butuh sing jenenge tirakat. Men apa men connect. Terus awak dhewe niki lek terus-terusan kok ngopeni hawa nafsu ya. Akhirnya semakin dinding-dinding kita terhijab. Kita itu terhijab menuju Allah dengan dinding-dinding nafsu. Makanya taroka, tirakat itu dari kata taroka, maknanya adalah meninggalkan. Meninggalkan apa? Meninggalkan karepane nafsu, meninggalkan kesenangan-kesenangane nafsu. Kita tempa dengan ibadah, kita tempa dengan puasa, dengan baca Al-Quran, dengan hal-hal yang tidak disukai nafsu.
Nafsu kita lah paling seneng misalnya cara nonton bal-balan karo nonton kiai, nonton pengajian. Maksudnya sing seneng pundi? Ya. Nonton monyet nang Gembira Loka kali dekem teng pengajian, berarti berat pundi? Padahal nang Gembira Loka niku loket bayar 50.000. Umpama teng masjid iki teng ngajeng kula tutup, kula pasang pintu loket 50.000. Enten sing mlebet mboten? Padahal kula kali monyet niku ganteng sinten? Nah, sakniki nonton kiai niku gratis, padahal kebak ilmu, kebak barokah niku dipadak-padake karo nonton monyet. Awak dhewe iku mbayar nek tetep gelem, nggih mboten. Nonton Piala Dunia niku lak dalu-dalu bapak-bapak itu. Tapi ning ngopo lek dalu tahajud abot, tapi nonton Piala Dunia ge iso melek lek dalu. Nah niku keraten nafsu. Dadi apa-apa sing dia gak senengi nafsu niku nggih abot. Padahal cara salat niku mung patang rukukan, patang jengkingan, jengkelitan lek napa zuhur niku. Dibandingke kali macul teng sawah suwene pirang rukukan ngeten-ngeten. Teng sawah niku pinten rukukan. Tapi kok kaya-kaya abot salate padahal mung 5 menit nggih mboten. Abot jamaahe. Terus niku awak dhewe niku ketika apa yang berhubungan dengan nafsu niku nggih semangat antuipun apa menjalankan. Tapi kok berhubungan kali ibadah, hubungannya karo agama, kados awak dhewe membuang uang kita untuk keperluan pribadi niku gampang. Tapi kok untuk infak sedekah jenengan gadah ewon atusan puluhan sing lebetke napa Bu? Hah? Sing lebetke ewon. Duwe ewon telu loro anyar siji letek sing lebetke sing letek. Iku awak dhewe niku lek hubungane karo amal niku wis medhit turun nyengit. Tapi lek hubungan karo awak dhewe niku awak dhewe perlu sing jenengane ilmu. Perlu kita kuasai ilmu ikhlas, perlu kita kuasai ilmu fikih dalam beramal niku dikathah godaan. Saged dadekno amal-amal niki harus ganjarane. Butuh ilmu fikih, ilmu tasawuf. Ayyaman ma'dudah. Faman kana minkum maridon aw ala safarin. Barang siapa kok sakit atau dalam rangka berpergian. Terus ada dua hal yang kita itu di dalam bulan Ramadan ini diperbolehkan untuk tidak puasa. Jangan lek pengen ora poso syaratnya loro. Siji loro. Jenengan kok pengen boten poso teng bulan Ramadan iki monggo sareng-sareng do masuk angin ning lara nemen iki boten kok lara panu. Alah aku ora poso. Lah lara apa to kan lara panu. Ya boten pareng niki lara sing nemen sing sampai napa boten kuat antuipun poso niki. Dari dokter ini kamu kalau puasa tambah kritis, maka kamu jangan puasa dulu, berarti dia boleh untuk tidak puasa. Au ala safarin atau ketika sedang berpergian. Lunga niki nggih wonten napa wates-watese siji berpergian yang jaraknya lebih dari 75 kilo. Wonten piyai Jatisuka lajeng kesah teng nggone Magelang. Teng mriku wonten bakul tongseng lajeng daharan mriku. Ketemu kali tanggane alah mangsa Allah Mas, sampeyan kok ora poso. Lah aku mau ya poso ning saiki gek musafir. Wong burung 75 kilo kok ya musafir. Musafir niku siji harus batas 75
kilo. Lek Magelang mriki lak dereng 75 nggih. Dereng. Terus loro tujuane itu adalah bukan untuk maksiat. Tujuane bukan untuk maksiat. Ana wong lumane wadoh teng Jakarta ning sak perlu tuku nomor. Tumbas napa? Maksiat mboten? Nggih maksiat walaupun adohe teng Jakarta ning tujuane tuku nomor. Nah, ya maksiat. Mboten maksiat niku napa tujuane misalkan tilik sederek sing sakit teng Jawa Timur, silaturahim, ajeng takziah, nah itu termasuk berpergian yang bukan maksiat. Boleh ketika jauhnya melebihi 75 kilo niku membatalkan puasanya. Ning ngoten mawon niku faidatun min ayyamin ukhor. Ora kok ora poso teng bulan Ramadan terus nggih selesai mboten, tapi kudu bayar apa? Bayar utang poso. Saniki niku wonten teng Indosiar niku. Ana kiai wedok mamah sapa wonten jenengane. Niku berfatwa bahwasanya ibu hamil niku cukup besok kalau sudah selesai apa boleh nggak puasa tapi cukup bayar fidyah. Nah, niki kula olah-alih teng kitab mboten wonten. Iki dasare apa? Tetep kudu kon nyaur utang. Utange poso nggih dibales kali poso, kecuali kok dalam keadaan sakit keras. Sakit yang tidak diharapkan kesembuhannya niku boleh bayar fidyah. Tapi kok kahanan waras sehat kok orang belum bayar utang posone, nah niki sing dosa. Terus faidatun min ayyamin ukhor. Awak dhewe lek tinggal poso krana lara, krana nusoni, krana babaran, krana berpergian niku wajib faidatun min ayyamin ukhor. Harus bayar utangnya poso maneh di hari-hari lain ketika kita tidak dalam keadaan berhalangan. Fidyah yang kedua itu fidyah, ini ketika kita nggak bisa bayar utang puasa baru urutannya itu bayar dhisik. Ketika kita tidak bisa baru fidyah. Jika halangannya kok kritis terus koma ora rampung-rampung teng rumah sakit opname, nah itu wis ora iso waras iki kaya ngene wis fidyah ae. Fidyah niku bayar beras 1 kilo mboten mawon gampangane nggih. 1 hari tinggal beras bayar beras pinten kilo? 1 kilo kok sebulan ora iso poso nggih. 1 kilo. Faman syahida minkumus syahra falyasum. Sapa wong kok menangi bulan poso, maka falyasum wajib bagi dia untuk berpuasa. Ini adalah dalil bahwasanya orang-orang yang melihat hilal itu disumpah. Wingi teng Jakarta niku lak sing ningali namung segelintir orang boten kathah, termasuk Habib Rifqi yang melihat bulan hilal itu. Akhirnya beliau bersedia untuk disumpah, demi Allah saya melihat bulan hilal bulan Ramadan. Karena batasan hilal itu bermacam-macam. NU itu batasannya adalah mengikuti pendapat ulama yang bilang 2%, benar? 2%. Bulan sabitnya kok kelihatan 2%, nah itu sudah masuk bulan baru. Baik Muhammadiyah itu 0,5%, 0,05% itu sudah masuk bulan baru. 0,0 kalau Muhammadiyah belum 2. Makanya Muhammadiyah, saudara-saudara kita Muhammadiyah itu hisabnya itu
dipakai karena menganggap bulan baru itu walaupun cuma sedikit itu sudah masuk bulan baru. Jadi ulama-ulama para kiai NU punya pedoman lebih berhati-hati ya di 2%. 2%. Faman syahida minkumus syahra falyasum. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Jadi kita itu tetap Allah Ta'ala itu suka ketika kita tetap berpuasa. Wa antasumu khairul lakum. Mulai keluar pergian kita itu sakit saiso-isoni kok tidak sakitnya orang tambah nemen lunga ya sing tetep iso poso, nggih poso mawon khairun lakum. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Alajeng tujuan daripada puasa di awal ayat tadi itu diucapkan dikatakan oleh Allah la'allakum tattaqun, supaya kita ini bisa jadi derajatnya munggah dan derajat muttaqin. Derajat muttaqin itu apa? Wong sing takwa itu dawuh ulama-ulama sepuh wong-wong sing bisa nglaksanakake hurufe takwa. Hurufe takwa niku wonten sekawan setunggal tak. Napa? Tak lajeng qaf wawu ya takwa. Tak niku ngadahi pamantosan tawadhu. Napa? Tawadhu niku andhap asa ngrasa dadi menungso sing paling elit dhewe. Ora ana wong elek ngumpuli aku. Iku tawadhu. Iki kula jenengan iki urip iki kudu tawadhu. Sing didelok cacate dhewe aja kok cacate wong. Kanjeng Nabi dawuh tuba liman sagala aibuhu an uyubin nas. Bejo kemayangan tumrap wong kang selalu meneliti aibnya sendiri daripada aibnya orang lain. Dan itu jenenge tawadhu. Tawadhu itu lawan dari takabur. Takabur itu sombong, ngerasa dadi wong sing paling bener, ngerasa dadi wong sing paling apik, sing paling sae. Itu takabur. Ancamannya la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibrin. Ora bakal mlebu swarga wong kok atine ana titik-titik kesombongan. Kula jenengan ngrasa dadi wong apik, wong paling bener, ngrasa ora duwe dosa, niku bahaya. Perasaan-perasaan itu munculnya dari setan. Langsung awak dhewe kudu astagfirullahaladzim, tobat nang ayunan dalem Allah. Ini berarti setan iki sing nguruhi. Jadi setan biyen niku gara awale nggih KTP ne padha KTP swarga. Iblis niku riyen nggih sak guthekan kali Nabi Adam. Sak kaplingan. Ning gara-gara sombong setan niku dikon sujud bukan dalam arti beribadah, niki sujud penghormatan. Ayo hormatono ciptaanku sing anyar kae jenenge Adam. Mergo Adam niku wong alim, wong sing duwe ilmu. Semua penduduk surga bersujud maksudnya hormat kepada Nabi Adam kecuali siapa? Iblis. Jadi Allah Ta'ala tidak berkenan di surganya itu kok ada titik-titik kesombongan. Jadi syarat kita bisa masuk surga kudu ngilangi sifat sombong. Tak niku tawadhu. Lajeng qaf itu memiliki arti qanaah. Apa? Qanaah itu adalah
tetap syukur, tetap nerima datang nikmat-nikmate Gusti, nikmat-nikmat peparinge Gusti Allah. Kula jenengan niku kadang ngrasa ora pati marem karo peparingane Allah merga krana gurung seneng kalian Allah. Misalkan ada orang itu seneng banget manten anyar, misalnya manten anyar itu Yu Maryati rabi karo Kang Jumadi. Yu Maryati itu jenenge manten anyar, ora iso pati masak, kasinen ya. Tapi nggih tetep mawon Kang Jumadi tetep marem. Kok sik manten baru. Kok manten lawas kok beda maneh. Jadi ketika kita kok diberi permen itu hal yang sepele, tapi kok dari orang yang kita cintai, maka kita akan senang. Nah, kita diberi kenikmatan yang luar biasa oleh Allah, tapi karena kita belum cinta sama Allah, kita punya dengkul iso ditekuk ya ora tau syukur, duwe boyok iso ditekuk ya ora pati syukur, ambekan seprene sampai saiki nggih saged enak oleh ambekan nggih tetep kita dereng saged syukur mergo dereng marem duwe pangeran sing jenenge Gusti Allah. Tapi para wali niku jan teliti banget. Hampir hidupnya ini tidak terlepas dari syukur. Ketika berjalan iku kira ambekane niku diitung. Sedina iki aku wis ambekan ping sak menten Gusti matur nuwun. Dadi umur niku diitung per hari. Awak dhewe niku mboten nate ngitung umur niku kok per hari. Pendak oleh rezeki baru awak dhewe niku saged syukur. Jadi para wali-wali kita niku per hari hitungan ya Allah Gusti, alhamdulillah isuk niki kula pun ditangekake malih. Kula janji inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Urip kula Gusti, mati kula Gusti, ibadah sujud kula namung dateng panjenengan niku janji kita. Kita tiap hari janji seperti itu 5 kali sehari. Durung karo sholat sunah, ya sholat rawatib, sholat taraweh, kok kita baca janji itu berapa kali kita berjanji. Tapi kita janji seperti itu, nyatanya waktu kita dalam sehari itu berapa persen kira-kira untuk Allah. Lek para wali niku pala as-siddiqin itu 60%. Sing 40% itu untuk keluarganya, untuk kehidupannya di dunia, tapi 60%-nya itu untuk Allah Ta'ala. Itu 60%. Makanya wong-wong sing kaya ngono dipuji karo Allah. Minal mu'minina rijalun shadaqu ma ahadullaha alaihi. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Jadi wong-wong sing mendaya gunakan nikmat-nikmatku untuk beribadah kepadaku ya, itu belek wong sedo nahaba. Jadi sedo niku nggih macam-macam. Bahasane Gusti Allah lek kanggo wali-wali, kanggo para ulama niku nahaba. Nahaba itu maknane sedo. Bahasa Arab niku kados mirip-mirip bahasa Jawa. Bahasa Jawa iku lek maling ya ora sedo. Napa? Tewas. Ono mati, ono dahar niku nggih napa? Macam-macam lek Pak Yai dahar, Ibu dahar, Pak Guru dahar, lek murid napa? Ada kucing mangan. Ono sing kasar malih napa? Badok. Iki nggih padha artine mangan nih. Beda peruntukannya untuk beda. Jadi tergantung tingkatan kita. Gusti Allah nganggep awak dhewe iku minas sholihin, minas siddiqin, wong sing janjine selalu nepati janji.
awak dhewe janji inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati dilakoni tenanan. Ketika kita mati ya Allah Ta'ala menyebutnya nahaba. Jadi nahaba itu kematian tapi rasa kematian baru, mergo ketemu karo sing dikasihi, ketemu karo Gusti Allah. Di para wali niku sejatine nggih boten mati tapi sedang melangsungkan resepsi pertemuan dengan sang kekasih. Mila wonten sing jenenge sufi niku, tarian sufi Jalaluddin Ar-Rumi niku nalika nazak, nalika ajeng kepagian kali malaikat Israil niku perintah santriku ora usah nangis, keluargaku ora usah nangis, aku ini gek seneng. Aku ini sedang ibarat manten itu malam pengantin baru kok malah ditangisi. Ayo saiki do joget kabeh. Akhirnya wonten tarian sufi sing muter-muter niku. Niku dalam rangka menyambut gurunya, kematian gurunya. Kematian gurunya merupakan lambang dari pertemuannya dengan Allah Ta'ala. Di bulan jenengan niki gayuh derajat muttaqin iku kok aja sampai awak dhewe punya hubungan takut kepada Allah itu takut awak dhewe marek. Ora kok wedi ketemu pocong ngoten mboten. Jadi wedi niku lak ora ana genderuwo ana pocong, wedi rupane apa? Mlayu nggih mboten, menjauh. Tapi awak dhewe wedi kepada Allah, takut kepada Allah niki bukan malah menjauh tapi malah mendekat. Awak dhewe niku merasa khawatir, takut tidak disukai Allah karena kita tidak menjalankan apa yang diperintahkan. Kata jenengan niki kok poso. Allah Ta'ala kan perintah kon poso teng wulan Ramadan. Iki dalam rangka nurut datang Allah Ta'ala. Wonten tiyang mukmin muslim teng wulan Ramadan kok ora poso, wujude nggih wong tapi gek dadi kebo. Dadi napa? Dadi kebo mergo napa mboten nurut kalih dawuhe Gusti Allah. Wujude nggih wong ning gek dadi kebo. Lek kebo niku sak-sake ya nurut Al-Qur'an ya monggo, ora nurut nggih monggo. Kula jenengan alhamdulillah dipun paringi kekuatan, dipun paringi napa? Dipun paringi mugi-mugi keistiqomahan waget nindakaken poso niki sampun napa waktune berbuka puasa ila hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah al-Fatihah.